Shalom, para sederek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Pasamuan sinode pepanggihan malih kalian renungan Sabda Winedhar Wasis Boyolali. Kula Elisa Suryaning Tiasa Putri saking Gereja Kristen Jawa Welar. Renungan dinten menika 28 Juni 2020 kanthi jejer punapa ginanipun. Kapendhet saking Lukas 9 ayatipun 20. Apa gunane wong bisa ndarbèni donya iki kabeh nanging njalari tiwas lan kapintunane awake dhewe? Pasamuan kang kinasih ing babagan politik wonten tetembungan mekaten. Boten wonten kanca ingkang lestari lan mengsah ingkang lestari. Ingkang wonten menika kapentingan ingkang lestari. Tetembungan menika badhe nggambaraken bilih ing jagat politik menika tiyang saged ginakaken cara menapa kemawon kangge nggayuh pepinginanipun. Kalebet ngurbanaken rencangipun piyambak lan kepara kekancan kaliyan mengsah. Cara-cara ingkang boten prayogi sampun limrah katindakaken supados kepentingan saged unggul lan wusananipun saged nggayuh menapa ingkang dipun kajengaken. Menawi sampun kalampahan mekaten, gesang menika isinipun namung ngudi kangge nggayuh pepinginan lan kapentingan pribadi. Ananging sejatosipun menawi dipun penggalih kanthi lebet, punapa ginanipun saged ngegem jagat ananging njalari tiwas lan pituna diri pribadi saha tiyang sanes. Menapa ginanipun kita saged nggayuh kaunggulan ing jagat ananging kanthi ngurbanaken brayat lan gesang pribadi kita? Wasan Lukas 9 ayatipun 20 ngemutaken kita sedaya bilih sedaya menika boten wonten ginanipun. Wonten ing ayat 23 malah kacethakaken bilih sok sintena ingkang badhe nderek Gusti kedah nyingkur kawontenan dirinipun nganggo salib lan kecalan nyawanipun amargi saking asmanipun Gusti. Prinsip ingkang kados mekaten benten sanget kalian ingkang jagat menika estokaken. Menawi saged ngurbanaken tiyang sanes ing menapa kedah manggul salib lan kecalan nyawa, samenika pilihan gesang kita namung badhe nderek Gusti ing kalanggengan utawi badhe nampi pepejah ingkang langgeng nalika kepengin nderek Gusti ateges kita kedah ngestokaken bab katresnan kalebet nesnani mengsah lan bangun turut gesang ing satengahing pasamuan. Nderek Gusti mboten saged kanthi ngurbanaken tiyang sanes. Kita mboten saged mlebet swarga kanthi ngujo sedaya pepinginan kadonyan tanpa kinantinan katresnan. Punapa ginanipun panjenengan sugih pangkat inggil ananging tanpa kagungan rencang brayat lan sederek ingkang tresnani? Mugi Gusti tansah berkahi kita sedaya. Amin.